ngene latarku ben resik. Bapak tonggo sebelah. Tusu. Saat ini. Kasih. Sepeda iki ya apa ya apa. Wingi bar fanbel. Saiki opo man? Urip cek angel rek, entek duwe akeh lah niki. Wis bingung, wingi marin teh akeh kayak fanbel, saiki sepedaku. Iki opo iki? Loh, gak iso rek starter. Starter gak iso. Apa iki? Oh iya, kali cadangi guys. Goblok. Duh. Pak RW. Starter sikil rek. BE kene. Weh. Pak RW, ku samane ta sepedae. Nek sepeda rusak, ya iso dibenakno nang bengkel Pak RW. Nek rahasiane Pak Yono. Kita iso. Kok nun? Lah golek informasi iku dijogo. Omongane sampean iku iso gare malah petaka digawe kampunge awak dhewe, kok nun. Lah iso dijogo omongane sampean. Gak oleh koyo ngono iku. Iku gak fakta. Ngerti, Pean? Gak menepet akal Pak RW. Wong sak ono promo iku wis ngerti kabeh kelakuane Yono iku ya apa. Padha ngermai sampeyan. Rene apa? Sama niki ngerti apa? Ben kabeh iku ngerti Pak RW. Ben arek enom saiki iki gawe pelajaran. Nek wis rabi siji ku, gak usah kae simpenan-simpenan ae. Pak Nun, wis cukup lho ya. Ojo maneh kon rusak rumah tanggaku. Wingi aku jauh sepuro nang awakmu. Walah, kok njaluk sepuro nang aku? Sing kudune mbok sepuroni iku ya Titin. Kudu ono bojomu. Sopo iku Siti? Pak. Wes yo Pak yo, aku ki sakjane wis kesel, Pak. Wis gak iso turu wengian. Saiki sampean jelasno wis Pak nang Pak RW ambek nang Pok Nun niku. Sakjane sapa, Pak? Siti ku, Pak. Aku sepegel, Pak. Siti. Kemana, Pak? Gak ini lho, Bu. Siti ku cerita lawa. Wis, masa lalu lah lah bisa dibahas meneh iki. Ojo-ojo wong gendeng iku omongane wong iku Gak dibahas. wis ta lah. Salah apa, Pak? Oh, Pak, dari sampean gak penting. Cerita lawas. Kok diri kita habis 10 tahun loh, Pak. Kok aku, Pak? Gak ngerti apa, malah kok Nun, Pak. Sing ngerti kabeh tentang sampean. Apa, Pak, sing dimaksud, Pak? Astagfirullah Pak Yon. Monggo, Pak. Masalah koyo ngene sampean gak terbuka mbek bojone sampean. Aku lho, Pak, gak ngerti apa-apa. Wis tau. Melu ae. Iki gak masalah sepele Pak Yon. Jelas no, aku wis izin, Pak. Iki gak masalah sepele. Urusanku. Iki ku gede bojone sampean dhewe iki. Urusan kok 10 tahun lho, Pak. Aku RW sih nang kene Pak. 10 tahun, Pak. Aku RW Pak ning kene. Tugasku ngayomi wargaku.
Tanggung jawab be anak, tapi lali tanggung jawab nek bojone. Piye rasane Pak Yono? Minggat Pak, susurun Siti nang Wonokromo, gak usah balik meneh-meneh. Aduh, Pak Yon, Pak Yon. Ceritanya sampean kok dadi ngenes. Walah. Ya apa iki, Pak? Iya, Pak, rokok-rokokan sih. Aduh. Langkor ya, Pak? Gak saranku, Pak Yon. Nggak urusan permasalahan ini sampean. Narik no sisan dino iki. Aku lah wis koyo ngene ceritane. Wis gak iso apa-apa. Tugas RW iku pek ngayomi warga. Untuk ngayomi keluargane Peanto. Saranku pek ngono tok. Nang mari no Pak Yon.